Warsa. Sing gedhe pangapuramu, Kang. Gamanku sing kudune tak nggo ngadepi mungsuh malah natoni kowe. Ojo nyalahke awakmu wening. Yen pedangmu nganti nyabet aku, kuwi dudu karep. Nanging karepe perang. Rasa iki kok kaya tau tak rasake. Sekar. Sekar. Nawala saka Rama Mangkubumi. Sing isine ora beda adoh kaya adat saben. Mung ngaruhke kepiye kahanane Diajeng Bendoro. Lan kepengin supaya slirane enggal sowan. Nyun pangapunten Gusti. Menika sampun kaping 3 ing wulan menika. Mbok menawi Gusti Mangkubumi namung raosaken kuwatos dhateng kawontenanipun Gusti Bendoro. Kuwatir Kandham. Inggih Gusti. Nalika Rama Mangkubumi napa asmani prajanjen. Apa Rama Mangkubumi uga kuwatir marang nasibe Mataram? Apa Rama Mangkubumi lali menawa aku mandikaman ora tak nggo bangun kraton anyar. Tak rewangi urip sengsara. Mlebune ngalas munggah gunung. Lan urip dadi buron. Mergo aku kepengin supaya Mataram bisa nyawiji. Ora malah dadi pecahing Mataram. Inggih. Kula mangertos Gusti. Ewa semanten. Saben tiyang menika kagungan panglimbangipun piyambak-piyambak. Panglimbang. Kompeni munggah derajate. Mataram dadi pecah. Apa kaya ngono sing diarani panglimbang Kudanawarsa? Sampun, Kang Mas. Kados pundi kemawon panjenenganipun tiyang sepuh kula. Iya. Ya kuwi sing jalari aku meneng Diajeng. Awit sepira rasa sengitku marang Rama Mangkubumi. Aku ora kepengin
kowe sing nandang larane. Nanging sampun dangu kula dados korban Kang Mas. Kula putrinipun Rama Mangkubumi. Nanging ugi dados tiyang ingkang tresna dumateng panjenengan. Lajeng kedah dumugi pundi? Tatu menika kula beta Kang Mas. Nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Bendoro boten kagungan kalepatan. Boten prayogi menawi tatu menika dipun warisaken dumateng Gusti Putri. Ngerti apa kowe Surawijaya? Inggih. Kula mila boten mangertos Kanjeng. Nanging raos sengit ingkang dipun upakara namung badhe dados pakunjaran salebeting manah Kanjeng. Sampun. Kula badhe wangsul piyambak. Bendoro, Kula sampun boten kiyat ngraosaken perkawis menika Kang Mas. Kula boten badhe meksa panjenengan kedasa pemanggih kalian Rama. Kula ugi boten nyuwun panjenengan nglerwakaken Mataram. Nanging kula boten purun dados sumbering perkawis. Menawi wonten kula ing mriki namung dadosaken awrat manah panjenengan. Langkung prayogi kula wangsul piyambak. Gusti, menawi panjenengan kondur piyambak, menapa mboten dadosaken sesambetan menika saya tebih? Mbok menawi menika langkung prayogi, Kakang Martalegawa. Awit kula sampun boten purun meksa manahipun tiyang sanes. Sampun. Cekap. Sampun. Kawit wau kula mirengaken. Swanten ing manah ingkang sami tatu. Punten dalem sewu. Gusti samber nyawa. Panjenengan dalem saged sengit dhateng wontenipun prajanjen ing Giyanti. Panjenengan dalem ugi saged boten sarujuk dhateng Gusti Mangkubumi. Nanging Pangeran, Gusti Bendoro menika boten nate nderek napa asmani prajanjen. apa aku kudu lali marang kabeh iki? Boten. Boten Kanjeng. Satrio sejati boten dipun wulang supih. Namung satrio sejati menika ugi boten badhe ngukum dhateng tiyang ingkang boten gadah kalepatan. Mila kula aturi, sumangga panjenengan dalem nderekaken kunduripun Gusti Bendoro. Sampun ngantos kundur piyambakan Pangeran. Aku kudu sowan marang Rama Mangkubumi. Injih. Injih Kanjeng. Jalaran wonten perkawis ingkang boten saged dipun wakili dening Nawala. Wonten pakurmatan ingkang boten saged dipun asta dening utusan Jeng Pangeran. Yang
Kang, Apa? kene leren-leren dhisik. Iki wis tak godhoke telo lho. Iya. Salah kono sik. Matur nuwun ya, Kang. Wis saben-saben aku mbok ewangi-wangi repotku, Kang. Padha-padha, Sekar. Sopo meneh sing arep ngirawi kowe nek duwe aku? Iya, Kang. Wong kowe ning omah yo mung urip ijen to? Sekar, Piye, Kang? piye yo? Suwene iki aku nyimpen rasa. Saben angin nggawa jenengmu. Saben wengi nggawa pangarep-arep. Muga dina iki kowe wis bisa nampa katresnanku, Sekar. Kakang Nurseto, Iya. matur nuwun. Awit kowe wis kanthi tulus tresnani aku. Nanging sing gedhe pangapuramu ya, Kang. Nganti tekan seprene atiku durung iso nampa katresnanmu. Sekar. Kurangku apa? Sithik wae ora ana kurangmu, Kang. Mung wae isih ana priya liya sing mapan ning atiku. Isih ana priya liya sing tak enteni baline. Senadyan wektu lumaku, nanging aku isih ngugemi janji prasetyane. Tresna ora mung perkara duweni, nanging uga perkara setya marang kang wis dadi sumpahing ati, Kang. Sekar. Sekar. Aku bisa nampa, Sekar. Lan aku ora bakal meksa atimu. Kareben kabeh mlaku manut garis sing pepesthèn. Yen pancen pesti jodoh. Mesti bakal ana dalan bisane ketemu lan nyawiji. Miwiti urip bebrayan, ati lara sayakti anyawiji. Sekar, Kakang Wintarso, iki kowe tenan po, Kang? Iya, aku bali Sekar. Sakwise pirang-pirang tahun, gawa gaman bebarengan jeung Pangeran Sambernyawa. Pirang-pirang tahun. Dadi kowe isih kelingan dalan bali, Kang. Apa kowe sing ngenteni aku, Sekar? Ngenteni. Saben wengi aku ngenteni. Saben esok aku ngenteni. Nanging wong sing tak enteni ora tau teko. Sing teko mung sepi.
Sing teko mung ngomongane wong desa. Lan sing paling kerep teko ya mung teteh sing loran tatu, Kang. Sekar. Apuranen aku. Ngapura. Tatu iki wis suwe banget, Kang. Wis suwe. Aku sinau urip karo tatu iki. Nganti pungkasane aku ngerti. Ora kabeh wong sing janji balik kuwi mesti balik, Kang. Apa karepmu? Aku wis dadi bojone wong liya, Kang. Apa? Sekar. Dadi iki wujude kasetyan sing biyen tau kok janjeki. Sawangen tatuku. Tak rewangi gelem nandang sengsara. Gelem dadi korban babarangan Kanjeng Pangeran Samber Nyawa. Nanging kowe malah mentolo ngregeti cining katresnan. Tegel tenan kowe Sekar. Tegel, Kang. Kowe kondo aku tegel. Kang. Sing ninggal aku tanpa pawarta kuwi sapa? Sing gawe aku dadi guneme wong sak desa kuwi sapa? Lan sing nandur tatu ning atiku. Nganti aku lali carane mesem kuwi sapa? Sapa? Aku apa kowe, Kang? Nanging kowe wis mlejani janji. Gampang temen katresnanmu alung. Kang, katresnan kuwi ora alung sedina. Katresnanku marang kowe alum sedidik, buku sedidik. Lan nalika aku nangis tanpa ana sing ngusap elohku. Katresnan kuwi sansaya alum, Kang. Kowe wis gawe tatu ning atiku Sekar. Tatu sing luwih landhep tinimbang pedange musuh ning peperangan. Lan kowe ngerti ora, Kang? Tatu sing kok rasake dina iki. Wis pirang-pirang taun tak rasake dhewe. Bedane kowe lagi dina iki ngrasake. Dene aku wis suwe bebarengan urip karo tatu iki, Kang. Dadi aku sing luput. Aku ora tau kondo kowe luput. Mergo katresnan kuwi ora goleki sapa sing luput. Kakang Nurseto. Dadi iki to. Penderek Kanjeng Pangeran Samber Nyawa sing tansah ditunggu tekane. Dadi kowe sing rebut Sekar saka aku. Ngrebut. Aku ora ngrebut apa-apa.
nalika aku teko, sing ana mung wong wadon sing wis kebak tatu. Meneng. Yen ora mergo kowe. Sekar mesti sing ngenteni aku. Lan yen ora mergo kowe, Sekar ora bakal urip karo luh saben wengi. Nalika dheweke ngenteni kabar saka kowe. Kowe nendi? Nalika dheweke dadi guneme wong sak desa. Kowe nendi? Nendi Wintarso? Aku perang Labuh Mataram. Aku ngorbanke nyawa kanggo Jeng Pangeran Samber Nyawa. Lan Sekar ngorbanke atine dinggo ngenteni wong sing ora tau bali. Apa rumangsamu pangorbananmu luwih gedhe tinimbang eluh lan tatune Sekar? Kakang, Kowe aja nantang aku. ojo Kang, wis cukup Kang. Yen pancen getihku sing kok karepke. Ayo. Ayo Wintarso. Nanging rungokno dhisik. Aku ora tau njaluk Sekar supaya tresno marang aku. Aku mung ora tega. Weruh Sekar mati alon-alon mergo ngenteni kowe. Meneng. Ora. Sing gawe tatune Sekar kuwi dudu aku. Nanging kowe Wintarso. Lan saiki nalika tatune lagi wae wiwit mari. Kowe malah bali nggawa tatu anyar. Mandeg. Mandeg. Wes Kang. Apa tatuku durung cukup? Apa aku kudu nyawang wong loro? Padha kutres getih mergo aku, Kang. Ora. Ora, Sekar. Aku ora bakal nambah tatu. Wis Wintarso. Pedang sing landhep isih bisa dipagri warangka. Nanging tembung lan tumindak sing wis nandur tatu ning atine wong ora kabeh bisa dibalakake kaya mbiyen. Inten,
Apa tok kira aku seneng nyawang sliramu neteske lu. Menawi mekaten kenging menapa? Kenging menapa Rama ndadosaken kula nandhang saged ingkang mekaten? Sebab aku wis kesel nyawang kawula sengsara. Wis cukup. Aku nyawang sawah padha garing. Wis cukup. Aku nyawang bocah-bocah keluwen. Lan wis cukup. Aku nyawang para rondo kelangan bojo mergo perang. Aku napa asmani Prajanjet. Dudu mergo kepengin derajat. Lan aku gelem mungkasi perang. Dudu mergo wedi. Nanging kepengin kawulaku urip tentrem. Aku pengen wong cilik bisa turu tanpa krungu swara bedil. Nanging menapa kabegjanipun kawula kedah dipun tebus kaliyan tatuning manah kula. Putri panjenengan piyambak Rama. Menawa perlu, aku gelem ditumpes dening anakku dhewe. Aku gelem tok sengiti sak lawase. Nanging aja kawulaku. Awit ratu sing becik. Dudu sing merga bisa menang perang. Nanging sing bisa njaga kawula supaya ora urip tandang kasengsaran. Menawi mekaten kula menika namung korbanipun Mataram Rama. Ora. Sliramu dudu korban inten. Nanging sliramu tatu abot sing kudu tak emban. Saben wengi aku bisa weruh tetese ngeluhmu. Nanging saben aku ngeremke mripat, aku uga bisa krungu tangise kawulaku. Minangka wong atuwamu, aku kepengin ngrangkul anakku. Nanging minangka ratu, aku ora oleh lali marang wong-wong sing wis njaga urip lan lestarining praja Mataram. Dados Rama langkung awrat kawula tinimbang kula. Ora itu. Aku rabot sliramu lan kawulaku. Mergo sliramu lan kawulaku kuwi padha-padha anakku. Sing paling remuk ing antarane kabeh iki ya penggali ramamu dhewe inten.
marang wong-wong sing wis njaga urip lan lestari ning Praja Mataram. Dados Rama langkung awrat kawula tinimbang kula. Ora itu. Aku rabot sliramu lan kawulahku. Mergo sliramu lan kawulahku kuwi padha-padha anakku. Sing paling remuk ing antarane kabeh iki ya penggali ramamu dhewe inten. Sopo? Aku. Aku isin, Kang. Isin nyawang penderek dalem Kanjeng Pangeran Sambernyawa. Dadi wong sing kalah karo tatune dhewe. Apa meneh sing kudu tak emban wening? Wis ora ana wong sing setya ning jagat iki. Kasetyan. Apa rumangsamu mung kowe sing bisa nandhang tatu merga kasetyan? Sekar wis ngianati aku. Apa kuwi utuh bukti yen kasetyan wis mati? Lan kowe, Kang, apa kowe ya wis setya? Apa karepmu? Nalika perang bebarengan Kanjeng Pangeran Sambernyawa, sapa sing tansah cedhak karo aku? Sapa sing janji bakal jaga aku? Lan sapa sing gawe aku nandur rasa tresna? Kowe, Kang. Saiki rungokno aku. Kowe nyalahke Sekar merga ninggal kowe. Nanging sakjroné perang kuwi, apa kowe ora ninggal aku, Kang? Aku go ngenteni. Aku go nandang tatu. Nanging aku meneng. Aku meneng, Kang. Mergo aku ora tega nyawang kowe susah. Aku ora duwe niat
larani kowe wening. Nanging tatune tetep ana, Kang. Kowe kondo. Ora ana wong setya ing jagat iki. Mbok anggap aku iki apa? Apa, Kang? Pirang-pirang tahun aku ngancani. Pirang-pirang tahun aku mung bisa nyawang kowe tresnani wong liya. Nanging aku tetep ana. Aku tetep setya, Kang. Aku Wis, Kang. Satria kuwi kena tatu. Satria kuwi kena nangis. Nanging satria ora tau kena kalah sadurunge perang. nanging aku wis ora duwe sapa-sapa meneh. Kleru, Kang. Kowe isih duwe aku. Menawa dina iki kowe nangis mergo ditinggal Sekar. Aku wis suwe, Kang. Aku wis suwe nangis mergo ora tau tok sawang. Dadi kowe aja kandha yen ora ana wong setya ing jagat iki. Kasetyanku isih ana, Kang. Mung wae kowe durung bisa weruh marang sapa sing tansah ngenteni. Aku kepengen weruh Kakang Wintarso sing wingi. Ayo, saiki toto-toto. Nderekke Kanjeng Pangeran Sambernyawa. Kaya satri ya linuwe tandingono kreda mami maju ka para ngarsi sing olehno prapteng lapo Kakang Wintarso! Kakang! Ora, Kakang Wintarso! Ora, Kang! Kowe janji arep bali karo aku, Kang! Kakang! Unik. Matur nuwun. Kowe wis setya marang aku. Kakang Wintarso! Tangi, Kang! Ora, Kang! Ojo ninggal aku, Kakang! Kakang Wintarso!
ora bakal bisa ngowahi lakon. Wintarsa teko ning peperangan kuwi nggawa pedhang. Dudu nggawa kembang. Apa tembungmu kuwi bisa nguripake Kakang Wintarsa meneh? Aku wis ngenteni pirang-pirang taun. Nalika wong liya ninggalke Kakang Wintarsa, aku sing tetep setya. Nanging saiki kowe malah mundas pangarep-arepku. Nanging iki perang. Menang. Aja nyebut perang. Perang kuwi mung jeneng kanggo nutupi tangising wong-wong sing kelangan. Prajurit ringkih. Kakang Wintarsa. Kakang. Biyen kowe kandha. Ora ana wong setya ing jagat iki, Kang. Kakang. Nanging aku wis buktekke. Kang. Menawa ana wong engko mati kanggo kowe. Saiki aku ora bakal ninggal kowe meneh, Kakang Wintarsa. Katresnan, kasetyan, pasetuluran, kabeh ilang dening perang. Pungkasane mung ninggal tatu. Kenapa manungsa amung kelem ing menang lan bener? Kang Sayekti bisa nuwuhake tatuning liyan. Sapecak bumi Mataram bakal tak kukui. Senadyan atiku wajur mumur, sinepit jepit dening luluing watak satriya. Lakuning Jontra ora bakal bisa kaduwa. Golong gilik jumangkah ora kena mandek mang. Senadyan kairis lan kudu ninggal tatu. Menang. Apa iki sing darani menang? Aku menang perang. Nanging aku kalah dadi menungso. Aku isih urip. Nanging kenapa? Kenapa aku kudu isih gempel tatu?